lumantar swantenipun Mbak Ayu Heni Amblasmoro. Hey! Mati ya, ya. Tau ndelok kasete mah. Oh ngaten. Mas Tuke suk nek neng gonaku nganggo surban kaya anu yai-yai sunan kae ngono. Oh, jane yo di anu ra neng omah golek-golek iki. Sangka disenengi santri-santri beko nang kono. Iki nderek tetepangan kalian keluarga besar Sekar Mayang. Sekar Mayang. Lagi iki lho Mas. Nderek ajar ya Mas. Ajar ngundake wae ajar nyanyi. Aja langsung mawon Mas menika kangge ngregengaken swasana. Nyuwun nemipun Mas. Nempas mawon Mas mboten sah dipunjuli. Yen mangkono Kang Mas. Anggi iki uripku diceluk Kang Mas. Mas Garek, Mas Petro. Yeah. Aku terima mundo bawa curhat. Ampun lali kula mboten mudeng curhat. Galau. Nah, lu ceritane kancaku. Ora. Lha kuwi ora nonton umur saiki. Aku gak. Ya. jengaken langgamipun loro ati Mas. Loro ati. Monggo. Must be.
kaya stadion. Dadi ana sing ning ngisor ana sing ning dhuwur mbayare beda lho. Oh ngono, kene iki kelas VIP. Ibu Yeni. Nggih. Ngaturaken panuwun datan po pepindhan dumateng panjenengan Bopo Satimin Ahmad. Ibu Asih sing wis maringi papan kanggo salin awake desa kanca. Oh, nggih, dalemipun Ibu Satimin. Papan sing mau niresik dadi ding cepeprek gara-gara polahe kanca-kanca. Nyuwun sewu nggih, Bu. Matur suwun. Bu Asih iki sih mambu-mambu kok karo aku kok. Oh, sedulurmu kok. Dulure Harto Warung. Wow, alah-alah, tak kira rumah saya kok penjenengan kok ndek dulur tekan kene daleme apik. Ha iki ki liwat aku kok masane. Oh, ngono. Inti bengi iki. Mangga. Jumadi Ibu Haryanti Suyatmi kepareng ngawontenaken asikoh dadi kunjuk syukur dumateng Gusti muga anak ingkang diparingke tembe wingkingipun saged to bekti dhateng tiyang sepuhipun bekti dhateng agaminipun amin maleberipun bekti tangga lan teparonipun. Dadi bocah ingkang migunani ya migunani. Mas. Dadi cah pinter. Wah, aku nek ndongake diarek perkara uripku dhewe ya ngecek. Nek ndongake mosok ya ala. Iya no. Pon. Kanugrahan ti.
ngajak Mas Tokek. Iya ta. Sliramu yang pisan iki. Aku heeh pas ki moto sak dalan-dalan aku gur dedekan terus iki. Waduh. Wedi aku sumpah kene. Aku kugek-kugek. Engko gek-gek, engko gek-gek cah aku ngono. Biasane. Nggih, Mas Tokek iki jan mod. Oke, wui. Menyen mulai.